prajurit-prajurit Wagyu di Kalaras. Budhalake prajurit pangkat. Duh. Sardulo panggemboring singoparom. Sato titianing poro punggawa yaksa ingkang badhe ngrisak wonten salebeting karang padesan. Mingat-mingut besengut cancut kaliwondo ageman sarwa dipun sing seti. Prajurit-prajurit Wagyu dikalarasi gronitih turonggo. Jangkep gegaman panah tumbak limpung pating celoka dos kartiko sini papan. Ginocak kendali kudo-kudo podo sakolom bandang majeng loset mat janing palagan. Pating bleber pating belulung jinondro kala mino karo kuping jolong. Hey!
ayo ngendela. Bye.
wani sapala. Kakak.
buka. Ya Mas, kuari tinggal.
kon dewek lah. Yeah.
sabar semerawi sabar sini aja buru ya den ngeseki oh urune jam sanga usah usah gua anak dukune iki ngorong dukun gawa dewek iki beli tiba kemurin tiba ku gigirin genggo ya ebe genyong gawane yang mendengar. No, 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 no.
sampun. Ayo ayo ayo. Hei. What?
halim bu ya kue kelar kaget jadi gembira.
sibuk inyong ora ora gelem senajan putri ayu lawiane duyu
Cek kare sinene dalu cokna lah. Sinene rene dalu cokake Pak Penimbul. Astagfirullah. Susune. Iya cetep pecet. Ngobutah. Ya Allah. Sing bener kuwe wong-wong padha-padha jiglung jukir. Gelunge copot goblok. Susune. Ujare ya bareng mangan susu. Thank you.
bayar ora lho. Gledak, la ilallah, ilallah, era makuta. Sing orang gledak ora apa bayaran. Dene iki batur-batur koyo arep dugangi wong. Hatingile menyat maning cilik banget lah oh. Cinggelek kola muka kontur suwe lah kontur suwe ngingsor kelek Acing gelek menyat maning menyat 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 Acing gelek ngambung penonton nek ngambung penonton nek eh krungu ora sih pada efek budek apa yo anu efek budek iki lah ngambung penonton nih ganti acing gile ngambung tukang shooting ngambung tukang shooting ngambung tukang ih ngambung tukang shooting ngambung tukang shooting nah nah ih ajang sore kowe kok letak hei Ririn letak gue rindruk rindruk kok oh ya letak orang letak udah dibayar letak orang nyutuk letak itu mau wong wadon tau orang kayak kue lah jeneram rekasa aku jan. Ya 10 kagung rombongan iki bejat. Bejat ya. Rombongan iki kaya kowe kok. Kowe ngene denyut kan bayine 6 wareg. Bayi 10 wareg kowe tanger denyut. Hihihi membuka lah maning acing gilek oh wis balik balik janur gunung agar aku
Bali kok malah mari ngono. Jor. Ropo toya, kerinting tiba neng.
tawegan kowe ngarepmu kowe tawegan kae ndok kowe. Thank you.
gendut, gendut. Di kalaras sugeng kondur ngantos pinanggih malih ing mangke dalu nuwun.